nek ndonga kok ora kabul-kabul. Niku ora kok perkara Gusti Allah geting kalih kula jenengan mboten. Niku ya perkara saking senenge Allah. Ndongane jenengan ora dikabulno niku saking senenge Allah dateng kula jenengan. Lho nek seneng mesti rak dikabulno, lho rong karuan. Ana wong jaman ora duwe duit, Masya Allah ibadah sregep poso Senin Kemis sregep. Bareng duwite akeh dituruti karo Allah. Sugih urung karuan dhek sregep. Kadang tambah mlarah terus kakean polah. Mulane kadang ndonga ya lucu. Ana wong ndonga, wong dagang, ya Allah, muga-muga minggu niki payu 2 ton ya Allah, dagangan kula payu 2 ton. Ya payu tenan 2 ton tapi gak oleh bathi. Lho ngoten niku dikabulno napa mboten? Dikabulno 2 tone. Lah kleru nek ndonga. Mulane ndonga niku njaluk bathi apa njaluk payu? 2 ton niki ya Allah, 2 ton tenan tapi ora oleh bathi. Bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah dawuh. Niki Kanjeng Nabi dikongkon ndonga kalih umate tapi mboten dituruti kali Allah, mboten diijabah. Saking welase Allah dateng Kanjeng Nabi, saking welase Allah dateng umatipun Kanjeng Nabi. Tapi kula jenengan sebagai umate Nabi, nek kepingin parek Allah niku ya kudu ndonga. Sampai Gusti Allah dawuh wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Nek ana kawulaku takok Muhammad, aku iku ning ndi? Parek. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Ujibu nyembadani sapa ingsun da'watad da'i ing dongane wong kang ndonga. Idza da'a nalikane ndonga sapa da'i ni ing ingsun. Aku nyembadani terus Allah. Aku Allah nyembadani penjalukane wong sing ndonga ning aku. Berarti perintah ndonga niku perintah sinten? Allah. Soale kanthi ndonga niki Bapak Ibu kula jenengan nek ndonga niku ngakoni nek awake lemah. Ngakoni nek awake butuh Allah, mulane awake napa? Ndonga. Tak kabulke. Tapi nek teng kitab Ihya Ulumuddin dipun terangake, terkabulnya doa itu harus memenuhi 10 syarat. Lah kuwi termasuk mantesno awak barang. Ana wong turu mapane jam 3:30 isuk, bar subuh turu tangi jam 4 sore, bar maghrib ngopi, bar ngopi terus kluyur-kluyur metu HP-nan, terus turu isuk ora nyambut gawe ora apa, terus ndonga, ya Allah sugih ya Allah, sugih ya Allah, sugih ya Allah. Ngoten niku saged sugih napa mboten? Ya nek Gusti Allah ngersakno ya iso, tapi ora memenuhi syarat. Syaratnya kudu mantes nang awak dhisik. Mantes nang awak dhisik. Ketentuane 10. Niki mboten kula terangke. Sing kula terangke kene apa kok donga niku ora diijabah. Soale ndelok perainan-perainan model ngene iki kok akeh sing ora patek diijabah modele. Lah kene apa kok sampai ora diijabah? Ada beberapa hikmah ingkang luar biasa. Kados dek wau kula aturaken dongane Kanjeng Nabi niku sing bab Mekah menjadi tanah subur, terus napa wong-wong urip di wong mati diuripno tidak diijabah oleh Allah karena bentuk kasih sayangnya Allah. Padahal Gusti Allah perintah, aku ki nyembadani wong sing ndonga. Wonten malih ayat wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Gusti Allah dawuh, ud'uni astajib lakum, memintalah kepadaku maka aku akan mengabulkan. Tapi jenengan nyongko niku wong ngabulne donga niku modele rak Allahumma terus kolange ceblok ngoten to. Allahumma ya Allah kolange ceblok, Allahumma ya Allah kolange ceblok, mboten. Terkabulnya doa itu melalui proses. Allah itu mengabulkan apa yang kita butuhkan, tidak semua apa yang kita inginkan. Jadi sing Allah paringke dateng jenengan niku sing jenengan butuhke, ora sing sampean senengi. Lah anggitmu Gusti Allah iku mbok kongkon nuruti apa sing mbok senengi. Padahal Gusti Allah pirsa apa sing mbok butuhke.
Iki paham to ora ngeten. Ana anak sekolah niku butuhane apa? Pulpen, tas, bayar, sepatu, seragam niku butuhane wong sekolah. Terus anake sampeyan pingin HP karo arloji lu rega 5 juta. Ngoten niku sing mbok turuti. Anakmu njaluk mak HP mak arloji mak 5 juta. Li HP mak 5 juta arloji. Sing mbok turuti kira-kira pulpen, buku, tas, sepatu apa HP karo arloji? Lah pulpen. Berarti jenengan rak maringke apa sing dibutuhke, ora sing dikepingini. Lah akeh wong nganggep dongane gak mustajab. Akeh wong nganggep dongane ora kabul, perkara mbayangno Gusti Allah kongkon nuruti kekarepane dhewe. Saged dipahami nggih? Lho kadang Allah niku maringi terkabulnya doa niku dengan berbagai cara. Nate kula critakaken. Kula nate diceritani wong Temayang. Wong Temayang niki ning kono rak ya sawahe bener subur tapi ana sing dhuwur tadah udan. Ana wong duwe sawah wong Temayang niku 6 hektar. Wong 6 hektar iku cara kene wong sugih napa wong melarat? Sugih lho 6 hektar, wong pondok ki 2 hektar sakmene kae. Iki 6 hektar. Kira-kira wong duwe sawah 6 hektar niku saged berangkat haji napa mboten? Saged wong sawah 6 hektar. Tapi buktine wong iki ora iso daftar haji, Pak. Gremeng nek berpamenan mepe gabah keselen gremeng sing wedok. Mulane delok wong wedok-wedok bar panenan kok mepe gabah panasen rak gremeng. Gremeng iki yo tenan gremeng. Pak, apa to, Mbak? Unen-unene tok Pak awake iki sugih sawah 6 hektar. Ngene iki bar panen duwike ning di jajalan. Muk liwat tok. Ya hono ya ini pengin daftar kaji gak keturutan. Sampai pinggir rumah nyeluk buka haji wae wisan. Perkara sawah yo mbok ora daftar kaji sampai karo tangga pedhek lho diceluk bu kaji aku yo isin to Pak ngene. Lah piye to Bu wong buktine yo ngene. Aku yo prasam gak pengin daftar kaji, yo pengin kok tapi ngene iki dhuwite mbuh ning ndi parake yo ora roh, bar panen yo bar dhuwite mbuh ning ndi. Jajal to Pak, sowan-sowan Pak Kiai, muga-muga dan oleh ijazah haji. Ya wis aku tak sowan. Sowan Pak Kiai saben kula niku 6 hektar. Lah terus bojo kula niku serengen njaluk daftar kaji. Ngoten niku saene pripun Pak Kiai? Kok didol-didol. Didol rasa sowan Kiai wong wis pinter dodolan. Wong dijaluki sowan didol penak. Lah nek didol rasa sowan Kiai yang jenengan pun pinter dodolan. Ngene lho. Ngeten lho Pak. Pancen haji niku kudu nganggo cita-cita sing kuat. Nek sampean mboten gadah cita-cita sing kuat karo rodok nekat ya ora iso tenan. Lah pripun Pak Kiai carane ngeten? Iki rak 3 to. Nggih. 3 iki sawahmu sing 2 hektar iciri mbako. Sing 4 hektar iciri apa-apa lah terserah nggo mangan 3 wulan. Pokok sing 2 hektar iki iciri mbako. Nggih, siap. Asile mbako ora oleh mbok pangan. Iki nganggo riyadhah. Kudu mbok nggo daftar kaji. Sing mbok pangan sawah sing 4 hektar. Mulai mbako iki sok nek asile mbako ora oleh bak pangan 2 hektar oleh 50 juta ya daftar kaji wong loro. Oleh 100 juta ya daftar kaji wong 4. Oleh 200 juta ya tanggamu barang daftarke. Wis pokoke ora oleh dienggo apa? Mangan. Sanggup? Sanggup. Nggih ngoten niku mawon Pak Yai. Ya ora kabeh kudu ana riyadhae. Lah pripun Pak Yai? Ndonga Kak. Ndonga pripun sampean nek wayah ndeder wayah nandur mbako, sampean kudu batin utawa mbok ucapno haji. Haji. Dadi nek wayah ngencepno iku kudu muni apa? Haji. Sanggup Pak, sanggup ngoten mawon Pak Kiai. Ya wis loro kuwi lakone ora hasil. Mulai seweneng oleh ijazah kongone Pak Kiai Bu. Piye? Kon nandur mbako 2 hektar, wayah ngencepno kon muni kaji. Sing wedok muring-muring wong lanang kok ora cetha belas.
2 hektar mbok tanduri dhewe koja kaji karo aku apa gak pegel to piye? Lah terus piye to Bu? Takokno Pak Kiai neh, umpama nyewa wong oleh ta ora? 2 hektar gak pegel wong loro, koja kaji. Oh iya Bu, aku lali ya. Wae wong lanang go kalah-kalahan. Cerita nyoto kan ngoten niku, wong lanang go kalah. Kok ana wong lanang menang-menangan iku sinetron, Pak. Iki moro ning ngene iki, gak balik malih enten apa, Pak? Kula disenani bojo kula, Pak Kiai. Yo sing sabar ngoten. Aku yo lagi bloko berarti gremengi. Pak Kiai ini ngedem-ngedem. Lenten apa? Lah nggih 2 hektar niku rak kathah. Niki nek kula piyambak kalih bojo kula nggih mboten ngatasi. Lah pripun? Umpami kula tanduri tiyang 8 angsal. Angsal. Lah terus sing muni kaji, ya wong 8 kuwi tapi niati kuwe. Oh ngoten, nggih berarti angsal mantu. Oleh Bu, oleh. Oleh cukup wong 8. Sampeyan biasane nandur mbako iki gajine pinten, Lek? Pira ya sedina 100. Ya wis sesuk wong 8 iki nandur mbako ning nggonku gajine 200.000. Lah kok larang-larang wong aku duwe karep kok. Biasa wong nek duwe karep terus regane larang. Ra tau bermasyarakat, nyalek ya bermasyarakat. Ra tau ngetok, wayah nyalek, ngetok. Wis biasa duwe karep. Nggih, wong nek duwe karep nggih ngoten niku. Padha wong nek duwe karep niku regane larang. Lah karep napa le, Pak? Ngene lho, Le. Aku karo bojoku ki rak wis isin to. Lah isin napa? Lah sawah 6 hektar karo wong-wong diceluk kaji wae sampai saiki urung ketekan kaji. Lah terus aku karo bojoku pengin mangkat haji, pengin daftar haji. Karo Pak Yai dikai ijazah nek ngencepno mbako kon muni kaji. Lah wong 8 ki tak bayari larang sesuk nek ngencepno muni yo kaji. Wong 8 guyu kemekelen, Pak. Li, apa sesuk nek ngencepno ayo sing kompak ben kaya cah sekolah-sekolah. Dadi pojok kono, pojok kene, pojok kono diaban-abani 1 2 3 kaji ngono. Kaji, Masya Allah, wong sak kampung iki kene ngopo ya ning sawah kok rame-rame kene ngopo? Wong-wong padha nglumpuk. Le, nandur mbako mbok nandur mbako rasah bengok-bengok koja kaji. Lho, ki larang regane. Kuwi lho sing duwe sawah pengin mangkat kaji terkenal ya. Jenenge donga Bapak Ibu. Ad-du'a usilahul mukmin, doa adalah senjatanya orang mukmin. Mbako dederan sing mambu donga beda. 2 minggu ngene wong-wong lagi mulai tikil urip niki ya wis gedhe dhewe godhonge. Lagi 2 minggu iki sak dengkul masyaallah. Kawedhe wong mambu donga. Takoki lek mbakomu glani le kok gedhe temen mbakomu kok apik tenan lho ngene iki ora leh tak pangan. Ngene iki apik tak go daftar kaji. Wis mulai sak wulan. Mbakomu kok tambah dadi lek lho bolak-balik ra kaya wong parek kiai. Ngene iki oleh dongane kiai. Tapi ngene iki lho kabeh umpama payu langsung tak go daftar kaji. Bareng gowokan kuwi umur pira? Gowokan. Nggowoki pertama niku umur pinten niku? 2 wulan. Oh, sing ora jawab ora tau nandur mbako kae. Nggih 2 wulan. Baru umur 2 wulan gowokan pertama wis payu 1.500, Pak. Gowokan 1.500 iku rak ya wis apik. Le, lah kok payu larang? Oh, piye kok. Ngene iki apik tak nggo daftar kaji. Buareng bar digowoki Pak lagi pertama udan 5 dino 5 bengi, Pak. Galengan gulutan bek banyu, Pak. Masya Allah jenenge wong ya lenger-lenger ning isore gulutan madhep ngulon. Ya Allah kula isin ya Allah. Mbako nek wis kadung keterak udan 5 dino 5 deni mati Pak lengkeren. Kula isin ya Allah, sak kampung pun ngertos nek mbako niki ajeng kula damel kaji. Lah kok mati ya Allah. Ya Allah. Min ayyi wajhin ya Allah, min ayyi wajhin ya Allah, dari jalan manapun yang Engkau kehendaki ya Allah. Pun ya Allah mungkin jenengan ngabulno donga kula. Sing penting kula saged haji ya Allah, haji ya Allah. Kula isin ya Allah diguyut yang sak kampung ya Allah, haji ya Allah ngoten. Bareng donga madhep ngulon ning sore gulutan.
Tanggane sawah ki klirak-klirik wong ki kok nglentuk semapu to piye. Diparani Pak, parani. Le iling le rasa kesambet le ngoten. Langsung diwasi. Kowe iki ganggu wae. Lah ganggu apa? Aku ki ndonga. Lah ndonga apa lek kaji? Lah wong bakomu mati ngono kok. Mati-matilah ngoten. Wong jenenge wong pikiran susah kok diguyoni. Mantuk Pak, mantuk. Mantuk pikiran susah. Dipabak karo ponakane. Pale ayo melu aku, Pale. Ayo melu aku. Moh pikiranku susah. Ayo Pale numpak motor aja mlaku iki lho, ayo numpak motor bendang gage. Moh pikiranku susah, mbakuku mati kuwi lho. Pale eneng ngopo? Anakmu mbarep Pale, anakmu sing mbarep dik menyabrang ratan gede keterak mobil. Diterak wong Gresik Pale, kabare saiki anake sampean rung sadar. Ndang ayo gage ning rumah sakit Jenogoro, celingkrik numpak motor, gak adus gak apa-apa. Krungu anake ditabrak mobil. Lah wong Temayang sampai Jenogoro 26 kilo, Pak. Ning ati batin. Ya Allah, ndonga kaji urung kabul. Ndonga kaji urung kabul, anak keterak mobil. Wis ketoke bener wong-wong ngaji kae ketoke didol sawahe ketoke iki. Dia didol terus oleh badan ya ora kok. Ora tafsiranmu ora. Bareng gojekno teng rumah sakit ternyata mudhun ke rumah sakit niki pun dipabak karo sing nabrak wong Gresik niki. Sampeyan tiyang sepahe mbake niku to, Pak? Nggih, Pak. Ngeten lho Pak ceritane, Pak, niki mboten enten sing jarak wong jenenge musibah niku ya mboten enten sing sengaja. Ngeten lho ceritane, kula niku sak rombongan Gresik niki ajeng ngantenan teng Nganjuk. Lah supaya cepet Google Map lewat Balen lewat Temayang niki. Sing nyopir anak kula niki. Anak kula niki pun pinter nyopir. Niki teng Jakarta nggih, niki teng Yogyakarta, teng mriki teng Bandung, teng pundi-pundi nggih niki anak kula niki sing nyopir pun pinter. Lah pas teko Temayang niku Pak, anake sampean wedok niki numpak motor neng ngarepe mobil anak kula niku. Lah anake wedok sampean niku ngriting ngiwa menggoke nengen, Pak. Ning kene ya ngono ya wong wedok-wedok. Nek ngriting ngamuk ae model. Raja jalanan model. Nggih, wong ngriting ngiwa kok menggoke nengen. Ketabrak, Pak. Ketabrak, tapi jenengan boten sah kuatir, semua biaya rumah sakit kita sing nanggung, pun seduluran mawon boten sah urusan polisi, pokok biaya apapun, akomodasi apapun, obat nopo mawon sing tanggung jawab kita sak keluarga. Nggih, boten napa-napa jenengan nek kepengin teng Nganjuk boten napa-napa pun insyaallah sami saene. Wis boten enten sing jarap monggo ngoten. Wong jenenge wong tanggung jawab, cah Gresik sing nyopir niki yo tilik. Ben minggu nggawa dhuwit bayari, nggawa jajan, nggawa panganan, ben 3 dina niliki ngoten terus. Sampai 2 wulan. Lah bareng 2 wulan niku wong tuane cah wedok wong Temayang niki nangis, Pak. Nangis ning kamare rumah sakit nangis. Ditangkleti kalih lare Gresik sing nabrak niki. Pak jenengan nangis enten napa? Jenengan boten sah susah. Biaya rak sedaya pun kula tanggung jawab, jenengan boten sah susah. Wong Temayang nek muni piye le? Aku gak oleh susah. Iki anakku. Iki 2 wulan urung mari pancen apa-apa kuwe. Tapi ngene iki wektuku entek ning kene, pikiranku susah. Ngene iki pantange aku nandur bako tak nggo kaji ora sida gara-gara kok tabrak ngene. Kaji dielek-elek, Pak. Kaji dielek-elek. Anakku ki lho le. Aku gak dene sombong, anakku wedok ki sing arep ngoyo cah akeh. Jaman urung mbok terak kae. Lah ngene iki mbok terak 2 wulan urung mari. Jajal nek eneng cacate wong tuwa kaya aku napa gak le susah. Nek eneng cacate sapa le sing tanggung jawab? Sapa sing tanggung jawab? Diseneni cah Gresik. Ciri cah Gresik jenengan mboten sah kuwatir, Pak. Kula sing nabrak, kula sing tanggung jawab. Enten apa-apane anake jenengan pun tak rabi dhewe ngoten. Wong cah Gresik kendel lho model. Kau wendel cah Gresik niku. Nduk. Enten apa, Pak? Ditakokno sing nabrak lho piye kowe. Nggih kula nderek mawon, Pak, kantun jenengan kalih Mas niku pripun dunungane. Lah piye to kok sampean niku kok seneng anakku ki piye? Lah nggih to Bapak, wong kula niku ben 3 dina nggih mriki, ben minggu nggih mriki. Kula nyawang tiyang Jenogoro kok seneng.
karo bateh kok ya rukun, sing ditabrak siji sing nyiliki wong sak elep. Masya Allah, wong gak ono wong rukun kaya wong Jenegara. Kula kok seneng ndelok kerukunane wong Jenegara. Lah akhire kula nggih tuwuh seneng kula kalih yogane jenengan. Lah kula niku pun nazar kok, Pak. Nazar napa le? Kula niku teng Gresik gadah perusahaan udang windu, Pak. Kula nazar kalih Allah, kula pun matur kalih Bapak Ibu, nek taun iki kula diparingi jodoh karo Allah sing cocok karo atiku, kula pun nazar wong tuane cah wedok sing tak nikah tahun iki bapak ibuke tak kei hadiah haji plus tahun ini langsung berangkat. Bahasanya ngeten iki saged dipahami. Ndonga ning sore galengan ya Allah haji ya. Haji ya Allah haji bareng ndonga haji anake ditabrak. Berarti ditabrake anak niki minangkane kabole donga. Inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra. Gusti Allah ngabulno donga ki ora gratis. Jenengan nek kepengin kepenak ya kudu susah dhisik, nek kepengin seneng ya kudu rekoso dhisik. Nek kepengin haji plus anake ya diterak dhisik. Oke. Ora kok terus ya Allah kiai ngekei ijazah haji terus hajine lewat mbako, mboten tentu. Itu proses. Saged dipahami nggih. Jadi ketika kita berdoa, Gusti Allah ora kok langsung ngabulno kok dhuwur langit mboten, tapi Allah maringi proses-proses bagaimana doa itu dikabulkan. Tapi engko anakmu yo aja wanti-wanti lho yo. Wanti-wanti aja kok nduk-nduk ndang nabrak-nabrak nduk. Nang sapa nyono terus aku dikajekno plus ngono yo. Bismillahirrahmanirrahim. Niki enten kabar bahagia kula diparingi ngertos rencang. Jenengan nek kepengin haji langsung berangkat menghubungi Pak Eko, enten sing rega 140 niku cash langsung berangkat tahun ini. Enten sing 170 bayar sakwise wukuf. Dadi jenengan boten kelangan duit babar pisan, tapi mangke dugi ngrika nek empun nembe bayar. Untuk menghilangkan penipuan. Maksudnya ben ora penipuan. Lah sing pewenak ya 270 niku pewenak. Nggih kantun jenengan. Lah nek mampune reguler ya haji reguler. Sok sapa nyono oleh mantu sing bejo terus diberangkatno luwih awal. Amin. Pun. Iku prosesnya doa. Jadi ketika kita berdoa Allah tidak langsung memberi apa yang kita inginkan, tidak, tapi Allah memberi proses-prosesnya. Ya kadang dikei susah dhisik, lagi ayem, ditabrak dhisik, lagi mangkat. Ana wong dagang ditipu dhisik, engko lagi temok. Lo gadah rencang Jepara niku Masya Allah miliaran. Merdamel niku asale ditipa-tipu teng Lombok, ditipa-tipu teng Mataram, ditipa-tipu teng pokoknya ditipa-tipu bolak-balik nikmati mawon niku kanggo nebus kebahagiaan yang akan datang. Mulane wong alim-alim nek ditipu wong alhamdulillah. Iki aku ape oleh apa ya? Jenengan nggih ngoten nggih nek ditipu wong nggih. Alhamdulillah iki aku ape oleh apa ya kok sampai ditipu wong ya Allah. Matur nuwun ya Allah ana sing nipu ya Allah ngoten. Pun kula lajengaken. Kanjeng Nabi ketika diminta oleh orang-orang kafir Mekah, kowe nek Nabi Muhammad Gunung Sofa dadekno emas, tanah lapang dadekno apa, tanah tandus dadekno subur, wong-wong mati dadekno urip. Kanjeng Nabi secara basyarah pingin nuruti, tapi karo Gusti Allah mboten diijabah saking senenge Allah dateng umat Muhammad. Seandainya Gusti Allah nuruti karepe wong-wong kafir Mekah, sekali orang-orang kafir Mekah itu tidak beriman, maka akan dihancurkan sebagaimana nabi-nabi terdahulu. Terus turun ayat napa, wa ma mana'ana an nursila illa bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwalu. Makanya jenengan kok ndonga dereng dikabulno Allah, sing jenengan nglampahi setunggal, selalu berhusnudzon kepada Allah. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Sapa nyono barang sing mbok jaluk apik mungguhmu tapi elek mungguh Allah.
ketoke elek mungguhmu, jebule apik mungguh Allah. Enten tiyang nyambut damel niku pingine bathi napa rugi? Jenengan umpama dagang, bisnis kepingin bathi apa kepingin rugi? Bathi. Terus digawe bangkrut. Terus jenengan donga, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Jenengan donga dateng Allah supaya kebangkrutane ndang cepet bangkit. Terus gak bangkit. Ya ora ndang cepet ngono. Ngoten niku apik napa elek? Nek mungguh wonge cepet bangkit mungguh apik. Mungguh wonge cepet bangkit iku luwih apik, tapi urung karuan. Wong eneng gara-gara bangkrut terus ngaji. Terus bangkit cepet. Mokel lho ngajine. Oh, berarti bangkite iku apik apa elek? Elek. Terus gak ngaji, terus gak apa? Alah wis beres saiki duwe dhuwit neh aman ngoten. Lah sing bangkrut yo cek ngaji ya alhamdulillah. Kok cek ngaji terus lek yo cek susah hatine kok Allah. Selalu berhusnudzon ning gone Gusti. Sing nomor loro, kenapa Allah belum mengabulkan doa kita? Agar kita senantiasa melatih kesabaran kita. Supaya niki awake niku latihan sabar. Umpama apa-apa sing mbok jaluk kabul, mongko menungso niku duwe sifat serakah, rakus, angah-angah. Akhirnya mboten saged melatih kesabaran. Mulane kadang kula jenengan gadah kekarepan ora hasil niku ya kadang ya apik kanggo nglatih kesabaran. Pingin duwe bojo sing nurut sholihah, dadak oleh cerewet bantahan sabar. Umpama bojomu sholihah nurut, kowe ya rena-rena. Ya apik sing bantahan cerewet dadi kowe merasa terawasi setiap saat. Ape pola ora wani statusnya dalam pengawasan istri. Sapa sing gawe status dalam pengawasan istri? Nggih apik, pokok nek donga urung kabul, siji senantiasa berhusnudzon ning gone Gusti Allah. Nomor loro, untuk melatih kesabaran. Sing nomor telu, tertundanya untuk dikabulkannya doa. Itu agar Allah menginginkan kita selalu berikhtiar. Awake iki ben diwasi ikhtiare karo Allah disawang. Iki njaluk terus ki ora tak turuti jek belum berusaha apa ora. Ijek gelem berusaha apa ora. Makanya pangapunten sebenarnya doa itu pasti dikabulkan. Cuma donga niku mangke enten beberapa Kenapa doa tidak dikabulkan? Yang pertama, tidak dikabulkannya doa itu ya untuk Allah menguji keimanan kita. Kaya wong kafir niki, ora dituruti sofa dadi emas, ora dituruti gunung Sahara dadi tanah sing subur, untuk menguji orang-orang yang beriman apakah semakin bertambah imannya ataukah orang-orang kafir semakin kufur nikmatnya. Niki kanggo nguji iman. Sing nomor kalih donga kok ora kabul-kabul niku ya kangge menunggu proses. Prosesnya napa? Wong pengin haji ya nandur mbako. Nandur mbako ora kok nandur mbako tok, ya jek nganggo donga. Dongane piye? Kaji. Terus ya dinadari dhuwit sing wis kadung tak niat kaji ora oleh diutik-utik. Ibarate wong iki nek wis kadung panen ora oleh dienggo mangan, kudu digawe haji niku proses. Adapun kok kudanan sampai mati, Allah ngekeki dalan liyane. Iku hanya sebuah apa? Proses. Bismillahirrahmanirrahim. Sing nomor 4, kenapa doa itu belum dikabulkan? Ya niku agar kita itu memantaskan diri. Memantaskan diri. Pantese wong sugih iku ya omahe resik. Pantese wong sugih iku ya omahe gak ana sawange. Najan omahe sampean blabak sawange diresiki, resik itu memantaskan diri untuk kaya.
Dadi umpama Gusti Allah gawe sugih wis napa? Pantes. Wong pengin sugih kok turu, tangi turu mancing mulai bar ngisak. Koko iwake ndi Mas? Halah gak oleh apa-apa. Mangan bar mangan turu, terus tangi turu mancing neh. Mulai bar ngisak. Terus tapi nek dhek tahajud donga, sugih ya Allah, sugih ya Allah, sugih ya Allah. Kuwi umpama malaikat ning pinggirmu roh ngono kudu ngutes-ngutes kuwi, Pak. Kuwi jenenge ndonga tapi gak memantaskan diri. Dadi nek awake ndonga ya kudu memantaskan diri. Sing nomor 4, ada kalanya doa kita yang tidak dikabulkan Allah itu untuk diganti pahalanya di akhirat. Dadi jenengan donga Allahumma jerikan jenengan Nabi ad-du'a umukhul ibadah. Donga niku murnine ibadah, saripatine ibadah. Jenengan donga tek kabul tek ora niku jenengan pun ibadah. Maksudnya pun jadi ganjarane napa? Akhirat. Pun dadi ganjarane akhirat benjing. Sing nomor 6, ketika kita berdoa dan belum diwujudkan bentuk ijabahnya utawa urung ketok dikabulne, itu kadang untuk menghilangkan keburukan utawa cara wong Jawa kanggo ngilangi sengkolone awake. Pantange awake ulan iki cilaka, pantange ulan iki kita berdoa kepada Allah, maka keburukan-keburukan itu dihindarkan oleh Allah. Jadi sebenarnya mulane kula setuju kali dawuh Imam Nawawi. Tanda dikabulkannya doa yaitu ketika kita mengangkat kedua tangan dan berdoa, itu berarti doa kita sudah mustajab. Dene mustajabe dadi pahala akhirat, dene mustajabe untuk menghilangkan keburukan utawa diwujudkan ing alam donya niki pun iku kersane Gusti Allah. Kewajiban kula jenengan dadi kawula namung napa? Donga. Selanjutnya yang nomor 7, doa tidak atau belum dikabulkan itu agar Allah punya keinginan kita semakin dekat dengan Allah. Kita semakin dekat dengan Allah. Sampeyan duwe bojo njaluk, Mas, aku musim udan-udan ngene iki nek gak ndang mbok tukokno Innova rak yo masuk angin lah Mas. Nah, wis wayah adem-adem ngene iki wayahe nukono Innova supaya ben gak masuk angin. Jere sing lanang iki nek tak turuti gak ono mesrane. Nuruti mampu, tapi nek tak turuti langsung gak ono mesrane. Dik, nek ngopo? Rene to tak kandhani. Ngene lho ceritane, duweke iku ya rene-rene ceritane. Jadi tidak menapa ngarane nuruti seketika itu agar semakin apa? Dekat. Semakin orang yang kita cintai merengek terhadap kita, niku semakin seneng, Pak. Gusti Allah nggih ngoten, semakin enten kawula sing disenengi Allah merengek-rengek tengering Gusti Allah, ngerayu-rayu dateng Allah, niku Gusti Allah seneng. Itu nek ra patek seneng, wong njaluk nang sampean gak seneng, ngoten niku rak yo langsung mbok turuti. Contoh wong ngemis ning ngarep omahe sampean. Wong ngemis ngoten niku rak njaluk to? Sampean paringi to? Cepet apa suwe? Cepet, sampean ngekeki cepet njalukane wong ngemis kok kei cepet iki perkara bendang ngaleh apa perkara seneng? Bendang ngaleh. Dadi kuwi aja bangga aku njaluk sak njaluk lho keturutan lho. Kok ndang Gusti Allah geteng karo kowe. Ben wis gak ndang njaluk neh ngono. Gusti Allah kemberbeken karo suaramu.